Pamungat, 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 pamungat,
ing mangkinipun lalu pomboten tinenggal dhateng pas opo kelas. Sejatosipun anggenipun kakang menika wonten ing Palimakan bahkan ingat Sulogo menika pun kakang menika ngatas wonten ngarsanipun sang yang jagat Girinoko. Lan nopoto dari pun kukulun jagat Girinoko menawi kuarin antuk milokram kokora pun yang dawit pun kukulun sang yang jagat Girinoko menika menawi peperangan Baroto Yudho menika ketah alasanan kokora pun menawi peperangan Baroto Yudho menang samaan kata dosa katus undi orang kau tatang hatimu anak sakata yang kau pun kakang kita terus sebelum kakang jil saking panen di kopat nangin bapakan perang menipu bukan bapakan pangubanan saat pahamin perang menipu bukan kakang atau sandai perang kuroko pasti kumbutan saat ini kan sampun atur lagi bukan saat ini kan jadi ingkang sampun prasetyo perang Baroto Yudho menika mboten ngemuaken perang antawisipun para kadhang nanging menika perang sakipun watak asmanipun rupa dene watak mulih menawi sampun dados garis sing jagat paling tonamun sumarah pasrah wonten sopat sampun wasulang malah keporo pun kakan menikah sampun datus potoy pun poro pandowo yai menawi tomekat ingat rausing marah kulosa sampun aku mir ngaku menopengkan datus pangan kopat pun wonten prayogi tangan wonten ing papan menika semangga sangat Rama Prabu Kresna menika nggih kepengine nggih dados derek wonten ing Purawa langan wonten sanes mekaten nggih namun menika kangka wonten Astina menika ora nggih wonten ujung ingkang wasis malah keporo kata mboten namung setunggal kados dene paman Haryo Sempurna menika niki lak ming setunggal kula nyuwun kalih mangaten leripun kula badhe kaboyo wonten ing Raja Astina nggih meskipun kula sanggah awit antawisipun Pandhawa kaliyan Kurawa menika pun kakang mboten beda-bedaaken nanging Yayi Prabu menggalih langkung rumiyin kula aturi miji salah setunggal saumpamita samangke baro yuto yuto kedaden Yayi Prabu menika miji pun kakang sawiji namun badan sapata punapa ratus sewu negari jangkep sak wadya balanipun saha pusaka-pusakanipun
Dipun penggalih langkung duni. Langsung duni. Kulawan terdawak sinuun berantu tuyudon. Perhatiannya kalau gini. Pribun. Yes, kerungu dewe. Inci, terus. Yang kon milih. Yang milih, milih di. Ratu Seul Koro. Nek pemanggih kula sinuwun Prabu Siyudon. Sinuwun Prabu Kresna menika kamut liyang setunggal. Nek kula milih Ratu Sewu Negari. Tiba ketimbang menika kathah sewu. Rojo sewu. Pakjo bolo sini. Kula milih sewu negari kemana. Setunggal dibanding pun sewu. Terus menika sinuwun Prabu. Tegesin karo wadabare tak dilipet 2000 ngono. Jenengane kulon dhewe tapi saya tekan iki mawon. Lah iki kanggo marpo. Nggih. Yen kowe piye? Nggih, miturut kula menika babakan paprawanipun kedah betatem kuat ya oleh kang kathah. Awit kagem luruk menika mboten namung tiyang sugal menapa malih Prabu Sri Bathara Kresna menika mboten saged perang lha menika kados pundi mangkene pun Bapak Prabu? No, nggih. Suwada. Kula katimbalan karo sinuwun kados. Iye, yen kowe piye? Wah, menurut pamanggih kula mriku kula sarujuk kalian pawon Sengkuni awit menawi Ratu Sewu Negari menika boten namung 1000 nanging luwih menawi dipun etak dereng wadyabalanipun wadyabalanipun 500,000 ha niku pun pirang triliun men nggih menawi sebab perang nggih boten padhe nguciwani lah kok kaget kaget yo yo bener bener kabeh yen ngono nggih Bapak Prabu pun Yai Prabu sami katen ditetepaken kula menika milih Ratu Sewu Negari. Sampun penanggio kalian Yai Prabu Kresna. Lajeng kados pundi saged mboyongi kula? Pun kula pun mboten betaken kok. Ora mboten betaken kok pripun? Awit Bapak Prabu menika menika sampun kan milih Yai Prabu bincang ing Bratayuda namung wong siji napa Ratu Sewu Negara sak wadyabalanipun lan sak gaman-gamane sak kewan-kewane sak bojo-bojone bojone lah menika wonten timbangan kalih Paman Sengkuni kula menika milih Ratu Sewu Negara. Ratu Sewu Negara. Ri, kau pakai batu. Nopo, umat. Ii, lajeng mawon. Padu kau pangan di kani pun, opo penemban Durno. Nopo, sinten kemawon, engkang tinenggan. Utawi engkang dipun ayomi kalian Yai Prabu Kresna menika engkang badhe mimpang
awit menapa jangkanipun Bratayuda menika namung Sri Bathara Kresna ingkang mangertos. Lah kok malah milih 100.000 iki lho. Panjenengan pripun? Sampeyan iki pripun? Niku ngapusi ping leres. Kok ngapusi lho? Yo, leres kula, ampun jenengan niki. Nggih, menalaripun mung setunggal. Yai Kresna menika titis sing wis niku. Nggih. Ingkang mangertosi jangkane Bratayuda. Sewa negara, ratu sewa negara. Nek bodho apa? Niku. Betul sewa negara ini, sewa negara ini pinter-pinter. Betul bodho. On. On. Niku kok entuk ngene. Niku pinter. Sama sih pun sama kelintung niku. Toko Prabu Kresna. Kloyan. Menika kula revisi. Kula genti. Kula pun boten betaken sing negara pun kula Toko Prabu kemawon. Kula sampun seneksen jagat saiki. Pangan dika ratu menika mijil pisan boten saged kula wani menika Yai Prabu. Ning nggih, ketak kados pundi kemawon nggih. Niku mengunen-unen kula pengen sanget Toko Prabu nanging senajan taunan menika mesti saged kedaden wonten ing Madyapada menika. Tegesipun Toko Prabu boten saged ngambali melih ingkang sampun karing paring katetepan kula kangge Toko Prabu. Dan ngono nyat pancen iki licik ngono to. Ata manjing ngene. Licik. Tak licik ngono to manjing ngene. Foto pare kosa wawon sinuwun. Lah yen ngono ra keten Prabu. Ya salah. So kalepatane pun Bantala menika menapa dumateng paduka? Ora. Ora ono. Mu gara-gara si Werkudara mon. Kok dadak nek awet paduka ingkang kajurung nafsu. Ngantos dunge ingkang boten gadah kalepatan ngantos paduka main nugara menika. Siti ingkang subur ngantos dene rengkah. Loh, paduka miringaken. Apa? Ketangisanipun Bantala menika. Paduka miring menapa mboten? Ora ana wong nangis kok. Menika bumi ingkang sampun paduka temahipun para menika nangis kok ora. Banjur piye? Aduh, nggih mestinipun paduka badhe nampi welak ing Jawata kok ora aja to. Aduh, aja ngusik. Kok pun kakang iki apa menane iki?
umingkang boten anggadhah kelepatan menika sampun dipun piloro ingkang milara menika benjang pejaipun kejepit bumi sapi. Lah ning kasunyatanipun paduka ingkang namaaken. Kuwi werku doro kan ngono. Kok yo ndadak melu-melu barang nomo. Lah kendhaipun tak nggih paduka mboten mundhi lugoro kala iki supaya nek iki mundur kok malah menika sampun kudratipun sawata paduka kedah narimo kok ora. Yo nrimo yo nrimo ning mbok yo aja ngono-ngono. Lho lah pripun? Mbok diwangi kayak dijambut neng lo koraiso. Nah mesti ini pun boten sakit sampun tetangisan menikol. Aduh. Terus piye iki? Piye? Pak kok pada ini pun luar saking walaing jauh toh. Iya sama mesti ini toh. Kerso dipun ruat. Nah ini menikol rapi alpak kok pak. Aku. Dan rawuh dari pun paduka menika kedah tebih saking kedaton. Aduh saka praja ngene iki. Ora ketemu Mbak Ayu muno. Waduh piye to aduh kok kersa menapa mboten menawi mboten nggih pun mboten dados menapa. Ya wis ya sik tak pamitan sik. Aku kon ngopo ngono. Paduka ing samangke lampahi tapa matur. Wonten ing Palumbang Grojokan Sewu menika. Topo tok. Pirang dino? Pirang dino. Mboten dangu Bapak Prabu. Lah yo pirang ing Palumbang Grojokan Sewu menika wonten sekar terate. Menawi ta samangke sampun mekar sekar terate menika, paduka menika sampun undhak anggenipun lampahi topo wonten ing Grojokan Sewu menika. Ngono tok, pun. Bar kuwi ing samangke kondur malih wonten. Wah, yo gelem aku. Nanging mboten kaijenan paduka sampun wasmo. Lanjut, kasulunan paduka pun tiyaka menika ing samangke bereaken paduka. Bu ngancani aku ngono. Yo, ora apa. Yen nggih, tiyaka. Kuwi nggih Rama Diwaji. Gelem apa? Nggih awet. Kuwi Baladewa menika pepundhen kula ingkang kula tresnani. Pramila kula sagah menawi nderekaken kula Baladewa Rama Diwaji. Karma bektimu marang Wairo kaya dene karma bektimu marang Sutarmanu ya. Ngono nggih. Sampun kok Prabu ya. Yen ngono aku njaluk pamit Kyai. Nanging tak mampir Mandura sedelok tak pamit bar kali mangkel anan kok ya. Njaluk pamit. Ayo siapa mau budak. Thank you.